Ya. Ya Mbak Mimin, Mbak Apri, Mas Sunjat, aki nutang-kutang tansah bisa lelaki. Tanduk bolong. Apa yang menjadi usulnya penjenengan-penjenengan tumrap Indonesia yang mengadakan Pesta Demokrasi 2024, Mbak Mimin, Mbak Apri, Mas Sunjat? Sapa sing penak? Sing baku beda pilihan aja ndadekke tukaran, beda panemu aja ndadekke satru, beda apa jenenge Lek? Dukungan. Dukungan. Aja gotok-gontokan. Sing penting rukun ayam tentrem. Kita flashback ya Mas, flashback. Nek Indonesia ki pancen beraneka ragam, mula diarani Bhinneka Tunggal Ika. Beda ning sawiji dadi aja ngantek pecah mung mergo ana pesta demokrasi. Mergo pilihan, mergo milih pemimpin awake beda dadi sulaya. Ya aja nganti. Apa ya tanggane arep dijolke peh tukaran. Apa bojone arep dijolke peh beda panemu, rak ya ora iso nek pawat. Wong awake dhewe urip ning ngisor ki ya sing penting ki rukun karo tangga teparo, wis sing baken. Ning nggunakake hak pilih sebaik mungkin. Nah, aja golput. Nah, warga Indonesia yang baik itu tidak golput. Menuntut kok golput lah ya. Apa? Lah aku nuntut ki lha dhisik milih apa ora ya wis nek ora milih kok menuntut. Mula kudu digunakan sebaik mungkin. Ngono lho Mas. Kuwi terserah awake dhewe. Sing penting ki ya mlebu ning bilik kuwi TPS. Engko mbok nyoblos mbok ora kan ra ngerti. Sing penting atine awake dhewe guyub rukun. Nyawiji karo warga masyarakat sekitare ngono lho. Ning nek iso digunakake no Mas, sak pilihe. Ya ora ngerti lah. Wis kaya warga Kaliwedi kene. Guyub rukun anggone mbangun desane. Wah, wabil khusus BUMDes. Nah, wis terbukti tenan direkture sapa to? Pak Hartono. Pak Hartono. Nah, Harto ki wis nandhake dhuwit donya. No ki nata. Nata kuwi nata duwite supaya ki iso piye ya? Iso berputar. Ngaten. Diolah orang mandek nih iso diputar menjadi sesuatu yang lho. Nah. Kuwi lah Pak Hartono. Lah nggih. Pak Hartono ki mall. Golek Suwarjo. Ya sapa ngerti sampean kene ya dibangun mall ya ora apa-apa. Lah iya. Atase BUMDes lho, enek waterboom. Kuwi nganggo dayung barang lho Mas. Oh, aku mau nyemplung kono ra iso renang. Mak plunglup. Jane lho LPK. Nah, iki BUMDes kene iki LPK, terus waterboom. Terus agrowisata. Nah, internet desa. Kuwi agrowisatane iki ngerti ora? Apa wae Ono Mas? wedhus 200. Wow. Wedhus 200. Iya. Lanang wedoke ora ngerti jumlahe pira ngono ya Mas. Masa wedhus ya nek Ya Hartono kono lanange pira wedoke pira. Engko kowe kok takone ora ngono. Mas lho Mas, itu wedhusnya wedhus di
dingu dadi wedhus pedaging apa maribasane wedhus dianu susu diternak apa susune sing dijikuk kambing anu kae lho kan ana to kambing ketawak diternak iki semoga-moga ki lancar sedayanipun warga masyarakat wonten ing Kaliwedi tansah pinaringan sehat bagas waras rezeki lumintu nirgumanti paribasan kaya anu jenggot ya Mas dikerok esuk sore wis tukul dikerok sore wengi wis tukul ngono kuwi nggonmu rezeki iki lho maksudnya kuwi nggonmu ngono kuwi rezeki oh tak kira nggonmu kuwi esuk dicukur sore tukul kene kok ngono kene lho lah iya kene tangane ngene aku ngene kok lah nyak tanganku ora cetok kok kene kok terus diprotes lho gila cah cilik iki malah ngedeni kok. Kok cah cilik iki lho iki cilik apane itu. Iki cilik tuwek lho kuwi. Wong anake wis loro kok wong kabeh. Nggih. Wong kabeh. Nggih. Ya niki tak rasake rada jeru ya niki. Rada jeru piye? Loro ya wong kabeh lho. Pepake setugel apa ya anak-anak asu apa piye lho. Iki wong alhamdulillah. Disyukuri ae wong jenenge urip mung sak derma nglakoni wae lho. Ning aku rung percaya lho Mas. Rung percaya piye? Anak kandung paudu nek nggo mbuktekke nek pancen anakku tenan mbok aku dibuahi Mas. Moh jare wis majer kowe. Wis ra iso kok kowe kon buahi. Pak Lurah tasih lenggah ngerti. Tasih kepara lelenggahan. Ya nyen pirsa nyer napa nyen bawon ngerti. Lah iki lho nyuwun lakon Gelang Alit matur sembah nuwun saking Pak Lurah Daryono. Nah. Oh Pak Lurah ngersake Gelang Alit. Gelang Alit. Oh Gelang Alit. Dadi ali-ali. Ya iki disi anu singkatane ya diwerdekne no. Dar ki apa ya ki apa no ki apa lho. Nah, Darmo ki hubungane karo Dar ki apa cek? Dar kuwi Ora iso gaji gulumu ya. Kudu bener lho. Oh alah lah golek panganan sak amplokane ameng-ameng nyawa. Totoane nyawa mosok kleru itu digraji ndase. Lah ya monggo sing normal ndase tok. Leres Lah iya to. Leres ketika lek dipoto sirahe tok kaya wong normal. Nah nggih sing elek ya mung jagrake niki kok mung jagrake niki sing Mbak Mimin Mbak Apri biyen iki lek entuk bojo bojone kapusan Lah pripun? lah ya mergo profile foto ki lak raine tok Oh dada memunggah. takonono ora percaya Apa iya ta Mas? tak hapusi wong awakku ora tak ketokke mung dasku tok Lewat Facebook ngono ya. Kuwi basa kepethuk ya kaget. Jebule nyelekutis. Berarti garwane Mas Uncek ki piyaine tulus Tulus menerima apa adanya. Nah, kuwi bojoku kok. Nah iya bersyukur kowe Mas. Ya tak syukuri. Nah iya ngono. wong tiba kejongan syukur ngono ya Tak syukur ya aku. Kono kepidak ya syukur. Pak Dar Yono. Pak Dar Yono Yono. Dar tegese apa? Dar kuwi Darmawan piyayine. Heeh. Nah, Heeh. contone wis terbukti dalu punika maringi rejeki dhumateng kula lan panjenengan. Tomboke wayangan bengi iki ya pirang-pirang sing nemboke ya Pak Daryono Pak Daryono. Darmawan Darmawan piyayine. Heeh. Ya iku jabatane dadi lurah. Nah, Nata Desa Kaliwedi. Nah, ya bisa. bisa dadi desa Berlian. Sudah. Wis dadi. Lah iya wis dadi desa berlian ya ra mergo Pak Daryono. Nah, iki ora bakalan. Nah. Matur le Pak Daryono nggih. Biasane aku ndongake lurah ngene iki darah nggonku kono, terus lung 500 ngono kuwi. Ora ning kono. Kene ora kene kok 700. Heeh 700 arep dilatih genset. Ditimbali. Apa? Timbali mriko. Hati-hati, kok Mbah aku dhewe malah tratapan lho. Ngapa? Engko gek timbali aku akhir digecek apa piye? Mergo ngeten iki wau. Nggih pripun Pak Lurah wonten dawuh? Lah lucune, arek iki. Aja pipis sak gon-gon lho, Mas. Nggih, Kyai. Kayak dolanan pitik puter kae. Pripun? Mboten kula mboten nyuwun sawer kok niki kok. Nggih. Yen jenengan meksa maringi pun monggo nggih. Nggih, matur le Pak Lurah nggih. Alhamdulillah. Sedekah ning anak cacat neh. Isih dipotong makelar iki. Sabar, Rak.
Mas, kuwi duite utuh apa ya setugel, Mas? Duite ya utuh apa setugel? Ya ora ya utuh. Alhamdulillah iki diparingi 200 saking panjenenganipun Bapak Lurah, mugi berkah barokah Pak Lurah nggih. Pikantuk leliru ingkang langkung kathah. Amin. Kowe pengen ora? Pengen no. Rene yo. Kowe golek kanca kono ta, Lek? Ora lho. Engko aku kewirangan apa ora? Rene yo. Nah. Masa aku luar kemecap karo Pak Lurah kowe, Mas. Nah, iki kan Pak Lurah ampun. Aku luar Ah, kuwi sebelah kuwi Mas Simon kuwi dalang hebat Seragen. Oh. Kula mboten saged nek nembung ngoten niku, Pak. Ngono ki lho, aja karo ketua panitia. Pripun? Direkture. Nah. Direkturipun BUMDes ingkang pundi? Ingkang pundi direkturipun? Kudu nyaren lho, Pak. Ini ku lho. Nah. Pak Hartono. Pak kula mboten nyuwun. Ning wong kula niku piyados nek piyai mriku pengen berlomba-lomba dalam kebajikan. Kula pun ngertos nek niku dadi ora sak nembunge njen pun mesti nyepake kok nggih to dadak nembung bareng. Kula mung nyaketi pengen silaturahmi. Ya Allah Pak malah. Alah lah. Apa lho? 200 kok ya. Ya kan Pak Direktur pekewo karo Pak Lurah. Jane kan arep ngungkuli ning ya pekewo. Lah iya, pancen standare dikethek 200 ngono kok ya. Masa ngungguli Pak Lurah. Bapak enten piyai moto ngeten iki napa nyen ya pengen apa mung butuh kok kaget kok dokumentasi. Kok bobok ning kono ki malah gane Bupati. Iki nyambut gawe nek penak ya ngene to iki. Lho, beliau itu penyanipun Pak Lurah saha Bapak Direktur BUMDes saha Kepangrawuh ini jane cuman pengen berbagi kebahagiaan. Nah, ning nek mung dulungi tok tanpa kita berkarya kan ya sama juga bohong. Itu jadi paribasan gur nglulu. Betul. Ning nek dengan karya panjenengan, dengan karya-karya kanca-kanca Dwijo Laras, dengan joget di Aprilan sak piture berarti beliau memberi ning kowe obah, ngetokno kringet budidaya. Ngatung karo dikai pekerjaan ki beda lho, Mas. Carane nggunakake duit ki duit pemberian karo duit mergo karya panjenengan menika beda ning rasa. Mula pamerno kridamu kemampuanmu. Ya Pak Lurah pamerke apa? Pak Lurah kali Pak Direktur ngersake napa ngoten lho. Pak kowe iki pengen ora ngene iki? Ya pengen obah. Iki ku ora tekan. Kono. Kan ya iso nggo mik kene, iki mau wis diwelik, kowe kok nyedak ketua panitia. Ikhtiar. Berusaha. Nah, iki aja sok cantik. Oh, sok jaga image. Wong lanang e lho. Lah piye lho, Mas? Rasa gomik. Tak sila iki nyen. Tak sila iki no. Gimana luwe akeh wong ayu iki ya. Ning aku umpamane nyawang ngono penak nyawang Mbak Mimin, Mbak Apri ya. Katimbang Pak Ketua Panitia njenengan niku ketua wirawiri beto tas ki jane isine napa? Isine jenenge panitia niku ya gunting, ya isolasi. Mang tetake sisan niku, Mas. Lah niki ngeten. Pripun? Niki nggih enten turan, asli turan ning jikoke saka jero tas. Ning kula ya ora ngerti turahe pira, engko nek SPJ-ne sing penting jenengan tanda tangan. Turan. Lah delalah turahe 100 nang isore Pak Lurah karo direktur. Kersa apa ora jenengan? Saya rene kok saya nyusut ya. Jenenge panitia nih, monggo. Matur sembah nuwun lumayan Le bangane tetek sewengi ya ora entuk sakmene. Sembah nuwun Pak Ketua Panitia. Nggih. Ya ora rugi Le ngotong-ngotong tas ya Lek jek enek turan. Nggih alhamdulillah. Niki wau Pak Lurah ngersakne Gelang Alit. Gelang Alit. Banyuwangen. Nah. Niki Pak Ketua lagune napa? Tragenan apa, Pak? Oh, Gelang Alit niku wau. Pak Direktur nggih niku. Pak Hartono. Oh, sami, nggih, sami. Gelang Alit. Gelang Alit, Mas Petro. Nggih no diaturke no. Iki sinden sing saking Banyuwangi dijumenengke mboten? Iya no, nah, Gelang Alit kan asli saka Banyuwangi, mumpung iki sing saka Banyuwangi iso ngabyantara. Nah, ya. Ayo Mbak Dita. Didampingi karo sing saka Kediri. Nah, anak wedok si Birgita. Birgita. Ya, ngateko. Mosok Birgita. Bir
Dita saka Banyuwangi, Banyuwangi iki cara panganan ki sing kondang apa? Anu sapa jenenge Dit? Jajanan nggih, Pak. Jajanan apa? Bangkiak. Lho. Bangkiak. Nggih. Bangkiak sing sandal saka kayu kuwi. Lah niku lek tedas nggih mboten napa-napa. Bangkiak ki asale saka apa, Bangkiak Mbak? niku anu kados roti kering ngoten niku lho, saking ketan. Oh. Nggih. Kuwi lho wisata kuliner jenenge Bangkiak. Ah, nek bir kita kuwi saka Kediri sing kondang panganan apa bir? Tahu, Pak. Oh, tahu apa? Tahu Kediri, tahu kuning. Kuning. Oh, berarti bir kita iki tahune rupane kuning. Yo. Tahu Kediri. Tahu Kediri, tahu Takwang niku lho. Nggih, tahune kan warnine kuning. Tur banyu ya bir. Nggih, jenengan dereng nate nyobi to, Pak? Urung iki. Jenengan mbok WA kula mengke kula Delivery. nggih Langsung sik oji. Ya kapan-kapan aku kek ana tahumu ya nyajal kaya Nggih, ngono. Pak. Mas. Ora urung mengke mengi. Mengi sangkep. Mengi. Banyak ya. Daerah Indonesia itu mempunyai ciri khas masing-masing, baik itu budaya maupun itu makanan. Nek Solo ya sego liwet, nek Jogja ya gudeg. Nggih ta? Nggih, leres. Nah. Cirebon kene anu, Cirebon nek wingi panganan khas Cirebon wingi rono kae empal gentong. Empal gentong. Nggih, dadi empale gedene sak gentong ngono. Cangkeme sepiro ki mangan empal sak gentong. Nggih. Ayo dibawani cara Banyuwangenan duel ngantarane Dita dan Birgita ya. Mambiat. Mambiat mayone man. Uncak meneh ndi? Kula enten mriki Wah, bajigur iki malah. dadi tamu undangan. Kayak nek bocah ya ini jek nonton wayang ki ora ngantuk. Mboten nguri-uri kabudayan. Oh, elah. Nek wayah sekolah-sekolah lho, Le. Enek kene lho. Enek kene malah entuk meneh. Oh iya. Lho, Saka sapa ya, Mas? ketua panitia. Lho, sanjange mek katon 100. Ya mau, ning iki sing diturai kanggo sing setugel ngono. Oh, alah. Cak, Dalam Wirisa Wangokono ini ada dua wanita asli dan dua wanita Dari jadi-jadian. kejauhan. C Dari kejauhan ini mau bedakne sing iso marake bedakne ngono apa? sing beda. Ini yang di sawang mboten enten. Sing murba kowe lho, Mas. Yang di sawang enten iki mboten enten bedane kuwi wanita asli napa jadi-jadian. Saged niku suwantene kenyuwara endhok wonten mawon. Tindak tanduke ngono, Nah. Mas. Kon nyuwara apa? Kenyuwara endhok wonten mawon Iso dibedakne? Iso dibedake. Ya saiki sing anu. Sing asli. Dita. Mangmun endhok wonten. Endok, Nah, Mbak Birgita. Gir kita. endok. Nah. Yo sing apu sapa lor kono sapa? Mimin. Ndok. Lho. Ngono kuwi sing ora asli. Apa mike ya, Nak? Ya lagi Nonton Mbak Dita. Endok. Lho, nonton we, Min. Lho. Apa doae? Ya, apa nek pas aku tukang soni sentimen ya pengen menghancurkan karirku ta, Mas, kowe, Mas. Makane kowe gembol. Kok pengen menghancurkan karirnya Dik lho. Yen bedake ngoten niku. Jenengan pripun carane bedakne antarane asli kalih mboten? Ora iso bedakne aku. Oh, kula kinten saged. Heeh. Kayang, kok HP ini malah jalan-jalan. Aku ora muni ngono ora tegel mosok kon kayang ndarane iki bleduk. HP ini kok bleduk. Lah ditelale. Tane cilik. Ya. Iya, Mbak Maka Dita. membiak, Pak. Dita. Suwarane gandeng pelambiangan. Ayo Bir. Ndok. Pun rampung. Nyerang biai nuswan tara
biar kita. Pianyo. Compe. Kita iso teko compe barang to. Kulon. Ya. Kaget aku ning kene. Kayak ketok gumyake dijenggleng ngono kuwi. Nah, engko sing jengleng Mbak Mimin karo Mbak Apri mencolot bareng mak. Jleng. Aku tak melu mriku kulonane. Lah apa? Nanti mriki kaget tak kira nek kucing kerah. Kok nek ning kene nek wong jenggleng mah kepidak kowe. Enggak adoh aku adoh ae. Lar langit lala sangkar ham kalinyar linyar belang biangan aja marahin guyu to. Lek men iki ngapa ta, Lek? Lanange metu to, Min. Lanange metu lho, Pak. Heeh. Dita yo bocah wis. Iki ndek Mas Tommy lho, kowe aja terus mari lho. Lah iya bocah apik karena aku mewakili Mas Tommy ngalembono bojone ngono lho. Sesuk ngaske Mbak Dita kok jarikmu sesak, Lek. Ora mau nganu fisik to, Pri. Belang biangan Yuk sareng aja ya. aja Biar kita nano tanah ono nganggo kejawen, nganggo kebaya ketok demes pir. Nah, aja kok nganggo kaose bakare kurang terus joget ning nggon Instagram. Ante udeli ketok. nonton konser Pak Delang. Nonton konser. Lah ya aku loh bir kita. Bae udeli metu dope. Kekinian Lip, lip. Ora sengaja liwat ning beranda. Ya, keranda. Berarti jenengan nggih ngematke tenanan. Ya ora mung lima sret ngono tok. Oh, bihitan. Masya. Heeh. Lah wis tanggep anakku kabeh kok wis ora. Aku wis suwek. Macem-macem neh awas lho, Pak. Macem-macem neh awas. Loh, nyapa? Ya iya ta aku ora trimo sebagai anak. Wah, ya ora to. Sesuk anu Lek kowe nganggo sing enek ketok udele ngono. Tak tindik kok no. Aku iki nakalku pas karo Mimin kae tok bar wis ora. Nganti aku bingung, sewengi bedet golek nggone ra temu. Diwangsuli meleh pripun? Kah. Jebule udele bir kita metu dope. Ya. Iya. Kumel yaring, kumel yaring, Taman Sari Nuswantara. Pelangan. Yuk gelang alit diaturke Bapak Panitia, Pak Direktur saha Pak Kepala Desa uga dulurku sepuh panjenengan Raka Mas Simon Darang Sragen. Ya, mau aku keparang nyusul tenan, Ndro. Ya, ya, maka gelang alit yuk dados.
Haris Sugiono Sugeng kami resani tasih monitor. Aku selering, Bro. Sindene saanyane wae sinten? Sapa? Bir kita. Bir kita. Ora bir kita. Kopel kita. Ora kok anyar tapi wis sering melu saking kowe ora rutin melu aku. Kula nembe niki ngertos niku kok ya. Apa ya? Tunggal dulure kawa-kawa niku. Hah? Kok kawa-kawa? Bir kita. Kuwi bir. Oh, bir kawa-kawa. Dulure kawa-kawa. Nggih. Sampun dipun aturaken mamundhut saking panjenengan Bapak Panitia, Pak Lurah, lawan Pak Direktur, Pak Hartono Mall. Nggih, mboten betomol. Jan niki luar biasa saestu. Nggih. Bumdese mboten mbebani masyarakat saestu. Enten water boom niki mlebune iki ya mung bayare 10.000. Bonuse soto sak mangkok. Wah, kowe kok ngerti aja? Nggih ngerti. Wis tau rene to? Kula to? Hah. Di menehi pirsa Pak niku wau kok. Berarti UMKM itu tetap laku ya Mas ya. Pak ketua panitiane. Nah ning kene iki waterboom iki mlebune 10.000. Ning etuk soto. Nah. Nanti amo sangu baju renang ya, Le. Es teh kon tuku dhewe. Kuwi es teh tuku dhewe. Ning free soto. Free soto. Nek tanggal abang hari Minggu kuwi tanpa soto. Kuwi tuku dhewe. Sotone tuku dhewe. Tuku dhewe. Cara untuk menarik pengunjung. Lah yen ngono terus ya rugi panitia. Niku UMKM tetep urip. Nah, sing penting kan mboten bebani warga masyarakate. Kan ana to Mas nonton dangdut etuke rokok. Nah, ngono iki nek iki kan anu mlebu rene, bendas kene, renang etuke soto. Dadi objek wisata sing mlebune tok bojo ngono ora ya Mas? Eneng no. Endi? Mbah Gajah. Ku mesoku Bali rono Bali. Kowe minggu brayo ora, Cek? Minggu brayo ora? Minggu Ngor rene renang. Nek waterboom ngono. Golek kok cebong kowe. Sia-sia lho njenengan iku. Ya mah kok pelampung kok. Mau tangane becok ra etuk barangan malah cebong. Goban ngono kok. Ya engko dadi kok renang wong loro kalih Pak Dalang. Terus? Dadi cocok kae. Ngopo? Cebong karo bangkong. Mas, kok nek aku sing renang ndek kok nek mandarani anu terapi ikan kan lho Mas, kok notoli. Gila nih Kak, ora mungkin. Emangnya aku lelaki apapun bisa notoli nggonmu lho. Iki saka anu nyuwun lagon sambung Manci Dalu saking Pak Hartono Gundang Baru. Nah, nggih, menika.
karyanipun Mbah Haji Sukron Suwondo. Pak menawi badhe nyawer liwat pundi? Oh nggih saged kula kirimi nomor WA. Rekening. Oh iya rekening, heeh. Sugeng dalu Pak Kangko Gending Gerajakan Banyuwangi kagem oh nggih Ki Kangko sembah nuwun nggih. Ugi saking Giriwaya Saratan derek Wungon Bapa mugi tansah pinaringan sehat sedaya tumraping para marga masyarakat wonten ing Kaliwedi. Amin. Nggih. Amin. Dados dalu menika sing mirsani tidak hanya di sini Mbak Mimin, Mbak Apri. Di seluruh antero dunia bisa menyaksikan lewat channel Dwi Jolaras Indonesia, juga Kominfo Sragen. Ugi HVS. Juga di Dalang Kangko asli TikTok. Oh penontonnya mencapai 1000 lebih nganti saya ini cik bertahan luar biasa. Niki DG channel mboten relate to ya? Mboten gadah kuota. Alah. Ini masake temen. Nggih saking Pak Pargiono monggo ngeyer nggrobokan tasih monitor nyuwun pepiling nggih. Assalamualaikum Pak nggih derek mirsani saking Bumi Riok kagem Ki dalah sedaya kru Dwi Jolaras Indonesia tansah pikantuk kesehatan amin. Nah, ya. Diaturke nggih lagunipun Sambung Manci Dalu. Nggih. Nah. Sinten sing ngaturke niki? Ayo kuwi no marune Mimin kuwi. Heeh. Weh marune Buduwi. Mbak Mimin. Butuwi Kurniawati. Heeh. Boyo. Nek tek-teke. Akeh entuk rabineh pokoke rabi. Itu akhirnya suki malah gen ngewangi terus iso ngewangi. Heeh, ya. Ayo ngelek detek padha. Ngelek-ngeleki gayan. Dedeke padha ayune padha ning cahyane sumunar aku tanpa beban kok hidupku ora tak nggo beban kok. Ya bojo dalang ora tak nggo beban kok aku kok. Oh iya. Ora pikir-pikiran cemburu tak hilangkan. Nek budu iki kemenyar, nek kuwi iki kemepruk ngono ya, Mas. Heeh, ya. Buduwi. Gen. Kok malelan. Gen marune gendorene kono. Iya. Wis wong loro gen arep piye kono. Donga dinungo saiki kok aku kan wong nyilih wis tak balekke sing kagungan ya wis to. Heeh, wong balekne ya utuh ora kelong ya. Katur ngur kulit e kok. Ora urung ya bosok. Kok kulit. Heeh. Kok naik Terus diecepi. Heeh, apa diseneni karo Dita. Lah nek kalau Pak, nggih. Oke satpame nggih. Heeh. Monggo Buduwi. Heeh, iki lho. Iki lho nek Niki sing wau satpame sing barep yo melu lho. Oh, Ci. sapa? Sinten? Pandu. Wah, anak lanang nggih, Pandu, Radian Pandu Tanoyo. Kuwi anakku mbarep. Min. Wis ngerti urung? Dereng. Lah kan nang ndi jae, Mang? Nek rupane leplek kaya aku. Lenggahe pundi? Heeh. Nang ndi jae? Oh kali Joda. Oh, kale Joda. Oh, nggih. Syukur. Nek ndalang ora gelem takon nyuting. Kok melenceng jauh. Lah piye? Wis syuting wis tak siapi komplit kok. Ngelek kowe pengen nyambut gawe le. Iki syutinge bapakmu ki kelulanen ngono ta. Heeh. Dadi ki anakku mbarep tunggal bapak Siji mbok. siji babon. Oh. Mbarep ku loro dadi. Oh. Leh kali le imen? Hah? Kali le imen? Kayak anak-anak ciduk kok. Kalih kula soalnya mong kula kan wong wedok bojo sing dikebon kayak kula. Dadi nek dikebon Anak-anak loro karo Sukimen iki. Siji ciduk loro becak. Mboten nabrak jaran. cengele kuwi. Mboten jaran sak andonge bisa. Monggo Buduwi. Lah iya. Inggih Kang Mas. Nah iya. Ayo bapakmu kak. Eman. Anakku takon melu ki takon nyekseni bapake le nyambut gawe rekosane kaya ngene ngono lho. Dadi ora deg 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 laptop, Pak. Deg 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 komputer, Pak. Ngono lah kan bekasane lek nyambut gawe rekoso ngene. Oh niku sing kalih nika to? Koi sapa? Heh? Ki lho sing karo kono kae lho. Sing endi? Sing ra cetha kae. Mbah aku dhewe ora dong kok. Sing ndongi kowe ketok. Sing ngendongi kowe to? Sing gedhonge aku ya akeh kok. Sing ngemiki kowe. Oh, enak, Mbak. Lho iki lho nyawer 200.000 nggih Mbah nuwun. Nah. Nyuwun loro asmara nggih ingkang nyanyi Mas Wisnu duet kali Mbak Dina saking Tony. Waton muni.
Saking Masaran namung sak menika wonten Kutai Kalimantan Timur. Oh nggih. Nggih kula aturaken. Sembah nuwun Pak, sami-sami 200.000. Lanjut. Pak nyuwun langgam jenang gula. Nggih, ingkang nembang Mbak Dina saking kula Bandi Sonmen Dwijolares Indonesia. Sing yo dilegani. Ya jigur ki njaluk dinai. Ya jaluk tembak bojone kae. Nek nggih dilegani, nek ngantek mengke sone le muter dianu saking jengkele nggih nyan legani. Dicebloke neh. Mengke tanggung sak ramban. Ojo ah, wong liyane Untune nyang. wis moprol ndak ngarani sinden. Lah iya to. Lah ki digigit karo sebelah kok. Ya. Nonanung Prandene nembang lek saka ati kaya ngono kuwi ya, Kang. Heeh, kuwi jan luar biasa, wis gedhe dhuwur, suarane apik, ayu pisan. Gek aku seneng. Ha iya. Yo cek kancanan sak. Jare bojomu bodine kaya bojoku. Mah mengke kula didak wae malah. Ketoke bong iki ganase ram. Oh. Kupon terakhir. Oh, siap. Nggih, kula mboten mirsani. Nah, mang lajenge riyen, Bu. Nah, kula rogoe sithik. Ngrogoh napa niku? Nomor Nonanung. Hayo ta sambung rasa. Hadiah sepeda saking Mas Dani Solo Beton. Nah, iki angkane ngur rena loro. Ya angkane ngur rena loro. Lek angkane rena telu ora entuk. Ya. Angkane werna loro. Heeh. Natyana banci dalu. Iki nomor cantik cara nomor HP 002 000. Enten mboten sing gadah iki nomor cantik iki 002 000 lurune ning tengah iki lho. Oh, 00200. Heeh. Nah, elok kuwi jenengan pilihane jenengan. Aku ngawur lho ki mau. Pas niku diapit loro, tengahe loro. Heeh, gek aku pas anak nomor loro. Nah, cocok karo lagune Sambung Panci Dalu. Sambung wanci loro. Lah nggih. Loro tenan iki. Ah wis. Enten mboten Mang takokne Mas Unjak. Nggih, enten mboten niki 00200. Nah. 1 Dipune 2 3 gugur. Wah, Gantos malih. Monggo Bu. soale kursine sing gantos. kosong. Oh, Sindene. Oh, sidene. Ah, aku ora berhasil. Wis mboten entuk niki jenengan loro. Nggih. niki langsung diwaos. Diwaos. 009
02. Ngeten mboten? 00902. 00902. Pindah malih dipun panggil 00902. 3 2 ayo oke saya golek kursi wonten Wonten. blak kursi. wonten nah alhamdulillah kancamu kelek kono jebok nggih kanca TPA kita ini alhamdulillah sini dek mbak sini mbak Ya, Dik. mbak kene mbak gede kono kok tak celuk dik Salim sih. Salim. Namanya sinten? Namanya siapa, Dek? Hah? Jihan. Anaknya siapa? Wartono. Mbok yo basa karo Pake kok Wartono. Putrane Pak Wartono Toro sebelah Bumdes. Alah. Syuting sik. Mong sebelah Bumdes. Nggih. Sing jelas sing pikantuk niki warga masyarakat Desa Kaliwedi. Matur suwun Pak Delang. Sami-sami. Cukup untuk door prize. Terima kasih, monggo dilanjut. Oke, siap. Nuwun Pak Ketua Panitia. Selamat Dejihan nggih. Nah, mugi manfaat nggih. Wiwi ayo ngatek Wi kancana ana Butuwi. Nah. Mbak Si Wiwi Rondo Kembang. Yo. ana ingkang ngrupeta Nano nyunta tresna nadyanmu srana piranti digongke dangdut buka saka Ndang Jaipong. Nah, ya. Nonano gambarmu
Priawan Bandar Kasiman Bojonegoro selamat memaksikan. Iki apa tunggu tak iki nyelo-nyelo iki lho bandi iki WA terus oleh radi baca ndak gelo Pak menawi mboten nangsang nyuwun lagu kula nyuwun arta sesuk tak kei ora sang njaluk tak kei amplopmu bukaan iya nyelo-nyelo heeh pancen pengen tampil di YouTube terus oh jenenge disebut dadi bojone iso gleleng ning omah ya ya nggih Mas Priawan Bandar kita si monitor Mbah nuwun Sihana terus isih ki saka nggih ki saking Babinsa Kaliwedi nderek Sengkuyung kalian mirsani sekaligus menyuarakan HUT TNI yang ke-78 nyuwun jam 12 matur Mbah nuwun nggih Pak Asih Widodo nah ya HUT TNI ya terus ya semakin jaya semakin hebat dan semakin bijaksana mbuh ngono semakin kuat untuk menjadi beteng NKRI ya masuk mendah bayang pun diaturaken mamundhut saking Gundang sambung Panci Dalu sis tunggal diaturke nggih nggih mergo menika apa jenenge selesane kudu jam 3 terus ya ya mergo sesuk kene buka selat tinggi renang ya sapa sing diaturke iki ya 2 lagu berarti iki mergo iki njaluk duet ing antarane Wisnu kelawan Dina lagune Loro Asmara ki karyane Ki Haji Mantep Sudarsono almarhum saka Mas Tony saking Masaran yang mapan wonten ing Kalimantan Timur ya ya ayo Din pamundhut Din monggo Mbak Dina sedhe suwun Mbak Dina kalian Mas Wisnu wis lek nganu karo ya karo Dina tambah umur Mbak Dina ora saya tuwa menom iya wis cantik dari sananya alemar ngabruk cak sok malam minggu makan dhewe ya Din Nggih Pak cedak rumahmu ta nggih kancane digawane apa-apa ngono brem apa lah mriko tanggone nggene malahan nggone Sardan iki nggone brem Sardan niku iya malah promosi kon gawake kok promosi lek Madiun niku lempeng Madiun kota ngen kula lempeng lek kabupatene brem lempeng karo brem kuwi dadine loro ya wis lempengmu wae Mbak engko Mbak aja ngundak padu karo Maritin malah tak cilik le nyanyi lempeng Madiun niku wau le lempeng Madiun niku oh iya pancen wis suwe lek mengidolakan Dina saploe Dina mlebu ning DLI iki Maritin ora tau pamit kecuali pas loro kayak band sikile kegejoh karo Harkis kae lagi pamit ya syukur nah pancen kanca-kanca son ki duwe idola dhewe Maritin ki idolane ki Dina Mas Agus ki Wiwi terus dodol Mbak Wiwi ki idola baru lagi siapa Mbak Wiwi pernah jadi idola sekarang jadi idola lagi iya betul itu ya sing bedhok iki benten idolane sapa Payon idolane Burine tetep Burine idolane untuk mengenang karya almarhum Ki Mantep Sudarsono ya diaturke Loro Asmara kancamu to no Wisnu
Dalem sinten? Mas Tony iki kancamu? Wah, sinten dereng teras. Mbok Lho, menawi. wong Sragen ning saiki mapan ana ing Kutai Kertanegara Kalimantan Timur. Dereng tepan. Oh, kok ngarani sajake penggemar berarti Dwija Laras Indonesia. Nggih. Sing nembang kudu sing wedok Dina, sing lanang kudu Wisnu. Nah, ya. Saking Kalimantan. Nggih. Saking Kalimantan. Saking Kalimantan. Ketoke kula kok mboten kenal. Lho. Nggih, salam kenal. Biyen rong tahun Salam terus. kenal, Mas Nggih, salam Tony. kenal. Nggih. Ayo, lagune Loro Asmara nggih. Yuk, kaya apa? Ya, Jos. Dwija Laras lho iki. Lalu lelong. Iki lho, entekno, entekno. Aku grogi. Langsung banting setir nyang Slendro, bubuk asmara sideliane nyusul kabeh yo. Ben diceklekne neng pelok nyang Slendro. Ya, kaya wayang golek ndek iki ya, Tru. Ya, larase beda e. Sementing jam 1 bubar ndek iki. Ya. Ndonga para kanca, muga-muga engko iso sowan ning nggon Majalengka. Majalengka nggih. Ndonga nggih. Ya, sampun wonten lampu ijo saking Kang Dedi Mulyadi. Yo. Sowan ning Majalengka ditirakati. Disolawati Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli. Yo, lanjut. Aku Yo. Waduh, kaget aku parah. Yo, sinden liane anak. Ayo Mbak Mimin, Mbak Apri, masuk.
Yas, tu bicara laras. Aduh. Waduh. Bojo laras lho. Berhenti Mas Panut. Panut iki sapa? Apri. Lancang. Panut kok. Ayo kok panut. Masa panut? Masukin Mas Panut. Iya. Apa ya? Ayo. Mosok jarene Mbah Imen nek aku obah nganu kacuke. Ya ora terus mloho ngono. Iki utang. Kudu kowe iki lho. Iki sejen iki lambene lecek ngono
ngono ta iki? Kenapa ta? Mas iki yang gerobak ki tangane pas bener nggon kenekku ngono kok Tak kira aku. Jane lecek tenane ta iki. Apa terus dia ngomong dhewe lho ngrasani lho. Cak. Dalam. Saya parah wingi ning ngendi nek iki. Heeh. Jare ini apa Manuhara ki wantit jare. Wantit niku no. Wanita bertitit jare. Oh, sing nganjuk wingi to sing nganjuk. Ayo, ayo Nut. Yo. Ayo Nut. Ayo Nut. Iya iya. Iya. Suara lanang Nut. Lanang lho. Iya. Soale panut tok lanang lho. Aprok. Kowe jak gelut kalah lho kae gento kok.